Saya kandhok Rorosio. Sasampunipun kula ngertos tumindak panjenengan kados ngaten. Tartamtu mboten saged kangge tuladha. Kang putri wonten ing Kadipaten Pati. Saya dipun mangertosi peranganipun abdi. Tartamtu badhe njenengaken asmanipun Kangmas Adipati Manunggal. Ora iki ora mawas. Sing baku ning kene satu apa ora? Mboten. Yo. Hai jana. Atas aku wadon. Wis ngepes-ngepes wis lawan kowe nyatane kok kabeh. Wis wene rame-rame kelawan aku. Mbak iki kok. Nek kene bisa rame-rame kelawan kowe. Aku lagi iso ya. Kowe iki tetep wadon. Yang Adipati Manunggal. Apa kok ijo tak aku. Lah wong sing lara ditambahke ben mari, wis sing waras kok njaluk mati. Perkarane kuwi apa? Dipun kula isin pisan. Perkarane sing jalari yai dalan kapan. Dalan kuwi ndak apa karo kowe. Lho, mentolo-mentolone mati sepi mlebu ning taman. Nembung seneng kalih kula. Kula ajeng dikeloni kula mojone kula diodol-odol Mas. Dalan teko ning taman. Tembung seneng karo kowe. Kowe ora dikeloni. Iki ajeng dikakai apa jare kula diodol-odol. Wes bareng apa durung? Dereng. Alah, kok durung. Lho Kang Mas. Kok iki bojo lho nggih. Jeneng bojo pradel kados ngaten. Wonten wong lanang badhe tumindak sapenak dhewe. Andhaipun panjenengan nggih paring pengayoman dhumateng kula. Lho tujuh rayune kula niki wong wadon sing lemah gedang. Mboten nate ngono, mboten nate kene. Lho kok aku mau wedo segeleman pun ngadeni kalian dhewe. Iya. Pancen tidak saking pancen. Nggih. Sedulur matus dari sing anak itu bocah garwane. Nyowo tujuan. Nggih Kang Mas, arep pengayoman. Iya. Utang tak ayo. Kangmas Adipati Manunggal. Wono kuwi sesulehmu karepmu kakak. Kowe cetak gendong tak bopong. Dan pinuju kowe ngelih tak goleke makanan kanggo kowe. Mergo gedhe tresnaku marang kowe danang. Nanging bareng nyancek dewasa. Kowe wis mandi nepak pundak mancak ilmu kakak. Bincang omrimatmu sopo iki? Ganti wong tuamu adon. Kalamun kowe kepengin tresno, kalau kamu apa ora ana wadon liya? Mbak Yu Murosi. Lembes pisan nito kula ngrasaken. Panjenengan nyepalani dumateng kula awit
Sedaya kala wau saking aturipun kang Rorosio. Nanging kang Adipati Mangun ngantos mapan wonten ing Taman Sari. Astunipun kanggo Rorosio kesaaan Punten nono kabar pisan kanggo Rorosio mendung tresna Pancen ora tingali tenan. Maling kok ngaku. Sampun maling gampang aku. Aku dadi kebak. Sakupute pola kali rambut Rorosio Punten wonten selatan manah kula tresna dibantu kanggo Rorosio. Gedhong sing jero ora dijajaki. Gunung sing ora diramban. Ning aku. Apa kowe kepengin palunggane Kadipaten Pati? Jalan kanthi satriya tak elongke, aja laku terus iki. Sapa? Jaman Adipati Mangun kula suwun kanthi saya dumargi panjenengan pitados dumargi kula boten tumindak esta iki kados Endi aku percaya marang aturmu. Karena aku Rorosio iki wong jujur, wong balas kates. Berkene iki. Mumpung kabeh terus dikirken kamu nang Kadipaten Pati. Ora ono bisa tenan nang kowe. Lihat tenan. saking panyok bohong penjenengan kok bila perusahaan pun tumindak resto boten napa-napa menawi kula kedah ngelarang wonten ing Kadipaten Pati parestunipun Danang! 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 Rosio, Kapas? ora usah tangisi betul. Ben, kula tumindak gasu. Itu berbeda. Ben, ora bisa marah orang dirasa kaki. Orangnya mesake. Ben. Ayo masuk. Zaman kecil seperti mana timun dini penjenengan nimbali kalian itu abdi wonten ing Taman Sari. Waktu dina iki Kakang ana ing Kadipaten Pati suasanane ora nyenengake jalaran. Lagi wae kadangipun Kakang Danang lebu ana ing Taman Sari wis wani gonjak marang garwa diajeng Rorosio. Rahayune kan. Garwa Rorosio sing lugu. Wong sing lempeng galem, wong sing beres kates ora kena ngipolan. Ingkang kadang Raden Danang tembung tresna kalian Garwa. Iya. Menapa panjenengan pitados apahipun kalian Garwa? Senajan to panjenengan kurang ngerti kan pipat dhewe. Nanging aku percaya Kakang marang garwa. Panjenengan sampun titiki perkawisipun. Sampun. Kula kok derek pitados. Itu sing ambyong ing rasa. Nggih, Kaya ora percaya. awit kula mangertos pangkawan Raden Danang. Saged utawi nilek wong wadon kemawon ajih kok nembung tresna kalian Garwa niku. Oh dadi sampean ora percaya mergo adikku Danang wit cilik sing nglentas sampean. Nggih. Nanging kan nyatane kaya ngono nanging kedung jajal iki atine manungsa. Menawi sedaya kalawasan pun tak kok dengan kula namung Waktu dinaik kan Danang tak tunduk minggat saka ing Kadipaten Pati. Mila Mamla pagi. Prawi cecak adoh ana. Prawi adoh ang cecak iki. Dadi